kene tumbasan pinter. Sing mangku ki sing lanang kok malah sing lanang nemplek sing Walik zaman modern. Iki mesti gongge pempes iki. Gongge pempes to. Ayo pipis sembarangan. Ayo anget iki manehan. Oh, kurang ajar. Keringet iki lho. Ayo ngene batine Mas Bayu wasu aku. Aku ora iso dipangku. Ayo, enggak boleh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Pak Dalang. Nggih, selamat malam Mbak Apri. Sugeng dalu Mbak Limbuk Macange. Nggih, alhamdulillah. Kula kali panjenengan wis kepareng sowan wonten alun-alun Klaten Mas Gareng. Injih, sembah nuwun. Piye hebate kaya ngene gelare alun-alun? Kalon-alun Klaten tumplek belek ribuan manusia, warga masyarakat sing tresno kalian Ibu Bupati tercinta hadir semua malam hari ini. Tepuk tangan untuk warga masyarakat Klaten. Wujud tresnanipun kalian Ibu Bupati. Sampeyan dadi warga Klaten piye Mbak Apri selama pemerintahan beliau? Loh, sangat, apa yang panjenengan ketahui? Sangat bangga sekali kalian Ibu Bupati ngoten. Infrastruktur jalan sampun sae sedanten. Betul. Terus penurunan jumlah penduduk miskin. Nah, penghargaan Adipura kaping 3. Amin. Sama mboten elok. Leres. Saiki wis nek dolan-dolan ora perlu adadon ning Klaten wis enek Klatos. Kebak papan pariwisata. Nah, kena kuwi. Pasare ya elok. Wah, luar biasa, luar biasa. Saiki apa sing ora ana ning Kabupaten Klaten kabeh wis diwujudke. Nah, tempat wisata ya kene iki nyatane napa niku dadi kondang kota sing niku lho Mbak 1000 sumber mata air. 1000 umbul. 1000 umbul. Kabeh wis nyekseni. Piye, ora hebat. Sampeyan piye Mas Gareng arep dudu piyai Klaten nek nyawan kene piye Mas Gareng? Leres Mas Bayu, nadyan kula sanes piyai Klaten ning prasasat urip kula wonten Klaten. Kok ngono? Jarakan kula kiprah wonten seni akeh ditanggap nggih merga wonten ing Klaten mriki tegese Klaten ngrembaka budayane. Liripun Mas Bayu, Klaten wis dudu liya bebrayan pun jogan kula dhewe, latar kula dhewe, omah kula dhewe nggih Klaten mriki Mas Bayu. Amin, amin, amin. Iki mau kurang siji iki mau ketoke dhewe wong telu kok dadi loro to, Pak? Angger ngene iki mesti angger wengi akeh wong kepidak-pidak kancane kok. Endi? Ndi Mas Ucek, di Mas Ucek. Sampeyan kirene ya, kok malah ning kono. Tak goleki kok. Kene. Anu lenggah kalian kanca-kancanipun PAUD niki napa? Aku katut to. Katut makane rada dhuwur men ketok. Wong kacane dibagekke kok aku ora dhewe. Oh Meri ya. Oh Meri mbok menawa. Ya Meri. Ya aku dhewe. Wis dadi dalang kondange bedak-bedakne. Kok ditiru sing dadi bupati. Ibu Sri Mulyani ora bedak-bedake. Maisan, rene sik kowe nyedhak. Hati-hati. Kok terus iso maisan iki lho. Sampeyan wis munggah porong. Empun, len joget posisine ning endi? Enten tengah-tengahan mriki kula wae. Mbak Apri rada maju to mau. Nggih. Wis ngene iki sing arep eruh sapa to, Bos? Oh, mula sampeyan ki ben ketok kene. Nah. Wes ngono kuwi. Nah, ben para pamirsa ki do ketok ngono. Oh, berarti jenengan mau mboten pirsa. Lah ketutupan wong loro kuwi. Kowe nek njaluk gendong aja pancatan postep lho. Witekno ibarate wong menek uwit kan ya ancik-ancik pang to. Ngati bang blorot. Mas Ucek dalam. Wis men rada kesunisan lagi. Sik, aku. Apa blorot? Iki bener tenan. Wah, uncek malah kesempatan. Kesempatan apa? Mudun. Lah ngopo to? Kowe ketumban angger kosot mesti ngono kowe. Kowe pengen. Ora. Pak karo anake ora kena ngono. Iya kan Dede Elzio? Iya, Mama. Iya. Kesini sama siapa tadi Dede Elzio? Sama kakak. Iya.
Lungguh Pak. Kadek. Ayo jenenge ora ketok ya diapura. Nggih. Mas Uncak. Nggih, macange Mbak Limbu. Padha sehat to? Alhamdulillah pengestunipun sami Muga-muga sehat. jenengan sehat, panjang umur, Amin. murah rezeki. Amin. Ya toh, rezekine lumintu tur barokah nganti anak putu. Amin ya robbal alamin. Sembah Sampeyan nuwun. pirsani Kabupaten Klaten piye Mas Uncak? Jan luar biasa saestu. Ketok yo an. Panjenengan ki wong Ketok ora, Mesti ketok ora. ayo. Nggih ketingal Pak, ra ketang mung sithik tok ya ketok to, Pak. Slemit-slemit ngoten to. Nggih. Nggih luar biasa Kabupaten Klaten. Jan nguri-uri kabudayan saestu. Nggih. Aku ning alun-alun kene iki wis tak hitung ki ping pira ya. Nawi Mas Bayu, Pak Anom ki wis Aku wis bola-bali. Yen Mas gareng kula tralala. sampun kaping gangsal wonten Mas. Wih, pelimo. Nggih kowe Ping priwe? limo. Tri. Nek kula mboten saged diponeta. Oh, iki sak satu omahe kene. Wong Klaten. Kowe. Nek Mas Uncak wis ping pira ning anu alun-alun ngene? Kula hitung ping 5, 10. kalih. Kalih Hitung loro kok suwene jamak. Lah witekno drijiku ora ketara. Iya. Dadi ajeng hitung bingung. Nadyan loro ning Nggih. bisa ngraketake seduluran utawa kekadangan kalian warga Klaten. Leres. Nggih, mula anu ngeten nggih Mas Pripun, Ucek, Mbak pripun? Apri karo Mas Gareng Tralala. Nggih. Tahun menika panjenenganing Ibu Bupati wis purna tugas. Sesuatu yang baik mari dilanjutkan. Ning nadyan mengkono beliau merasa masih banyak kekurangan gitu sing jenenge menungso kuwi isih kesandangan apes murka karo lali. Leres. Kurang kuwi genah wis mesti. Nah. Mula yen ana kurange aja dianggep niku kok sebatas program sing ngapusi niku ora. Sing jeneng program jangka panjang niku bisa juga dilanjutkan untuk bupati selanjutnya kan ngoten Mbak Apri. leres. Aja duwe penemu sing napa niku negatif. Ya ta nyatane kabeh ya wis do ngrasake napa menika trajange panjenenganing Ibu Bupati. Iya. Mula ayo kene padha lelekan pamriye Klaten tetep wilujeng niring sambikala Mbak Apri. Amin. Klaten Terus? tetep bersinar. Lah niku sing kula Nggih. anu sing kula arep-arep. Ngeten Mbak Apri, Terus pundi? ucapan terima kasih kepada beliau Ibu Bupati bahwa pagelaran wayang kulit setiap Selasa Kliwon sudah didapat pemihaan dari Pemda melalui disebut Porapar. Oh nggih. Tepuk tangan kagem Ibu Bupati wis ana napa niku sing gatek utawa keberpihakan. Dadi Mbak Apri. ora kepaten obor Pak tradisi Iya. seni wayang kulit. Wis pokoke ora sah Sumelang bakalan urip lan ngrembaka ana ing wilayah Klaten kene. Punggawa praja ki angger seneng ning seni budaya mesti memutuskan suatu masalah nganggo rasa. Bener. Nggih, heeh. Tur dasaripun dinten menika wonten tamu agung, Mas. Nggih, Mas. Sinten? Beliau anu Mr. Maron dari Amerika dan Mr. Tonya dari Rusia. Mr. Maron. Nggih. Ya diucapkan selamat malam dengan bahasa Bahasa Inggris. Ayo. Lira musik. Sapa? Kowe kuwi lho. Wong kene iki lulusan SKKP on bahasa Inggris. lho. SKKP iki sekolah apa? Sekolah karepe ra karepe. Iki jenenge wong babung. Kayak kon Ya bahasa bakal Inggris. diucapkan selamat malam gitu. Derek Nggih. kepanggela diwanuh karo awake dhewe. Nggih. Saka Amerika rawuh rene. Nah. Wah, apa kono mergo kobongan kae ya terus mlayu rene. Ora. Ora. Apa ta? Ora. Ning ya akeh lho Mas, gitu. Pripun? Piyayi mancanegara sing tresno nyang budayane dhewe iki akeh. Leres, Mula sok leres. ana piyayi Amerika, piyayi Jepang sing sok dolan ten daleme para kadang dalang Klaten niku ngangsu kawruh bab perkara olah kridaning wayang utawa gamelan. Ngono. Nggih. Gitu. Nggih, muga-muga ora kecolong lah. Nggih. Klebet dalu punika piyai ingkang saking luar utawi saking manca rawuh wonten alun-alun Klaten sareng-sareng mriksani budaya wayang. Amin. Yo, iki garing ujube lelekan. Nggih. Niki ngelaras gamelan. Dawuh saka panitia gamelan wayang kadawan nggawa abrak nggone dhewe. Nggih. Ibu Waranggono bengi iki pancen akeh banget. Wah. Lebu Mbak Apri iki bengi iki dadi gawan kuwi. Oh, Dadi nah. gawan kota. Bapak gawane Padalang. Oh. Kang Gareng gawane EO. Gawane Oh, Mas Gareng iki gawan EO. EO. Sanes Mas. Lah sapa? Gawan diesel.
Mali kudu ngantek rampung besok. Aku sing bingung aku bengi iki. Piye ta? Aku gawane sapa gak roh lah aku. Kowe iki ora gawan. Lah apa? Katutan. Ayo ora sia-sia. Nek gawan iki gede ya. Nggih. Nek katutan nek mung cilik nemplek lah. Katutan. Telek kok. Sinden wonten kathah. Ya, nggih. Wah. Aku nyuwun tulung papat sik. Mbak Fahmi, Mbak Suci, Mbak Dita karo Dini gen jumeneng nyedaki Mbak Apri ana kiwa kotak kene. Monggo yo mataran to. Monggo, yo mataran, monggo. Tutup. Interupsi Mas Bayu. Pripun? Niki pesinden sing cantik-cantik sampun jumeneng. Nggih. Adik kula lanang ora ketok. Aku golek aman no Mas. Lah ngapa? Katimbang kok kepidak-pidak. Mangga maju ning kene. Oh, kene mau arep mlebu sak didak-idak ibu-ibu nang ngono. Kene lho kene. Ya sing sabar. Nggih. Mbak Apri, Mas Gareng karo Ben Wilujeng nggone lelekan disolawatke kok tak nyuwun pepeling nggih. Nggih. Nyuwun pepeling. Nyuwun pepeling dibawani kula nyuwun tulung sing bawa Mas Uncek sak-sake bawane apa? Bakune dandang gula. Ya. Kula nyuwun tulung sing bawani Mas Uncek. Oh iya. Mbok sing gedenya apa to? Oh, pilihan kowe iki pilihan kok. Iya, pilihan-pilihan terakhir. Pak pesawat ki yang membawa anak-anak itu didahulukan. Nah, Oh, oke. anak-anak wayah wengi kudu didhisikke nggih Mas Ah Bayu. iya no, Kok wengi bobok. Ah, aku keturun. Iya. Ya wis. Ugi kula ngaturaken bilangipun Bapak Sri Nugroho, Mbak Apri. Bapak Kepala Dinas disebut. Ya. Yo Mas Uncek diaturke bawane apa? Masa borong bakune dandang gula engko ditibake pepeling. Nggih. Yo Mas Uncek. Nggih, siap. Rukun Islam kang limapu niku Mapanmu ki lho ra pas ngono. Lah, Kula piye? bawamu kleru. Kok kowe gandulan kotahe jan kaya cecak nempel tembok kowe iki kok. Lah witekno piye Mas? Maju kene, maju kene. Mikir dagelan apa andeng-andeng ayo. Gak apa-apa andeng-andeng penting ora kutil mudun ngono. Yo, nano. Ya sakepane no. Wong mulo ngeyel ora iso modot. Aku nyata gawe ngene Mas. Lah ngapa? Gen beda karo liyane kok. Tak ceperke, wong mobile diceperke, menungso ya ceperno. Ya. Katindakno mring para sasama Nano. Ayo. nono enono. Oh, cakepan. Kok seneng malah dibajutke. Cah cilik ra pareng. Lah cah cilik ngenteni gedhe kapan parenge? Lah sak modare semene lho. Ayo. Rukun Aja Ada. Ayo aja padha ditinggal. Oh iya. Aja padha ditinggalke. Hop, ganti Mas Gareng. Nah, ayo. Lore renek sing beneran. Siji kurang dedek, siji kero. Lho nek Gareng ki rak ya pancen kira. Oh iya iya. Lah iya, nek sing kleru ki rak ya sampean. Kok iso? Lah kan dhisik kok gur sakmono ae. Sak keluarga ngono, Dik. Lah piye to? Anak gua iki simbok ki anake lak 8 ngene kabeh. Heeh. Lah sing 7 iki dolak bolane pekarangan buri, pangan garangan urip garek siji iki. Menu sapa kuthuk? Cilik-cilik, cilik-cilik kan, cilik-cilik. Aku nek malah bayangke cilik aku to. Lah, oh cilik kamu tenan men iki. Wong simbok niku nek ngakon adus anake 8 iki. Piye? Ayo adus, ngaten iki. Apa nek menungso pangan garangan iki lho. Uang apa cindil jane kok. Ya Mas Gareng. Rukun
Islam puniku terus sahadate kang angka siji ganti Mas Uncak kang angka loro salat dene kang telu ganti Mas Gareng ayo aku makane roke kono Ramadan nindakno poso terus papat zakat ping 5 ngibadah haji rukun Islam sampurna. Monggo buka kendang mengko ditampa langgam terus digarap langgam ngurut saka Mbak Fahmi ngelerek. Ya, nggih, monggo. Ya cah diaturke. Monggo, yo. Mas Garing Mbak Pri saged lenggari rampung gentenan. Ya. tansah dielingke wis wajine padha nindakake adamu semaya wayahe sembahyang tapi wajib dawuhe pangeran salat dadi jagae agama limang wektu kudu tansah dijaga kanthi istiqomah lan sing tumaknina luwih sampurna yen berjamaah ikut
suwun mau kepareng lenggah malih Mas Gareng tralala karo Mas Uncok kene jenenge apa iku gentenan Pak Pri gene ngono aja lunga dadah niki wis diaturke pepeling niki njumbuhake kalian kawontenan tuwin atur pandonga sasampunipun mangke Ibu Bupati napa purna tugas manggih wilujeng niring sambing kala tinebena ing Durga Sengkala cinaketna ing Bagya Mulya amin tuwin ingkang badhe nglajengaken tetep terus ngipok-ipok kemanunggalan Kyai Klaten dan Klaten semakin bersinar amin amin mliginipun kebudayaanipun tambah majeng kewala oh saestu budaya ki minangka dadi angger-unggering utawa pathokane wong sing ana kono kok Mas leres waton budayane niku diopeni ketok yen Kyai Klaten utawa Indonesia niku duweni derajat utawa duweni kawibawan lho kita nggih sopan santun adat ketimuran aja nganti ditinggalke nggih heeh mewakili warga masyarakat pripun Mas Kota Klaten ngaturaken gunging panuwun kang tanpa umpami katur Ibu Hajah Sri Mulyani ingkang sampun kersa ngayomi mayungi ngembani warga masyarakat ndadosaken masyarakat ingkang langkung sae maju bersinar amin amin ya rabbal alamin insyaallah sedaya kesaenan saking Ibu Bupati paribasan boten badhe dipun ukir wonten ing banyu ning badhe dipun ukir salebetipun watu oh nggih leripun masyarakat selalu mengenang jasa-jasa baik kepemimpinan dari Ibu Bupati tercinta leres tur adil panjenengan iki adil kita iki sing seneng wayang ya digelarke wayang sing pengaosan sok ya bakal ana pengajian sing seneng band ya bakal digelarke musik band kabeh diwratani warata nggih Mas nggih nggih ngaten merga panjenengan iki sing ngrumangsani ingkang nyengkuyung iki beraneka ragam lan saka sudut ngendi wae nggih ta mula kabeh diratani pamrih karben bisa nuju prana marang masyarakat Klaten ya heeh Mas yo iki aku tak ngaturi Mbak Niken nggih ben pinarak ana kiwa kotak kene nyedaki Mas Gareng tralala monggo yo kene monggo Mbak Niken monggo co ayo metaran co monggo yo kali ulang persetyane kelakon Selamat malam Mbak Niken. Selamat malam sugeng dalu Mas Bayu. Saya sehat, saya laris semakin menyala. Alhamdulillah. Awet ya Mbak. Amin pangestune Mas. Sowan melih ning alun-alun Klaten pancen panjenengan iki wis diarep-arep yai kene. Nggih, alhamdulillah niki pun yang ke beberapa kalinya. Leres. Nggih. Mas Gareng. Oh, dawuh. Nduk Niken wis dibageke sing apik. Suwe ora ketemu. Suwe ora ketemu Pak De. Awakmu. Aku ya kangen karo sampeyan. Tambah cantik ya Tan Ayu. Sengok. Aku ya ngono kowe Kuwi ketok akrab. Coba baleni. Mas Gareng rada anu saka kono, Nduk Niken saka kene lagi ketemu. Lah ngono saling menyapa. Ayo. Niken. Halo. Wah, ya ampun aku baik sekali. Kangen loh aku ya. Wah, mencorong tambah cantik. Sampeyan ya tambah putih, tambah glowing. Sengok. aku gede Ayo. Apa? Niki napa? Mbak Niken Apa, Mas? Niki anu acarane niku rak napa nguri-uri budaya. Nggih. Dadi gelar budaya niku wis werna. Ora mung wayangan wae ning tausiah ya di Dilakoni. Nggih. Iki acarane berarti wis enek pirang-pirang. Oke, berarti acara. Ditondo yekti tresnane Ibu Bupati karo warga Oh, masyarakat. ngono. Nggih, ngoten ya, Mas. Nggih. Alhamdulillah berarti kita itu harus banyak-banyak bersyukur dan mengucapkan terima kasih banyak
buat Ibu Bupati karena sudah menyelenggarakan acara di malam hari ini. Nggih, acaranya banyak sekali nggih to Pak Dik. Ayu-ayu kero ya. Sikilku ki koyo enek sing ganjel ngono lho Pak. Apa perasaan aku ki mau wis nyepot sandal. Kok kerambatan Sikilmu aboh. Nyapa to? Hei aku. Astagfirullahaladzim. Mbak Niken. Nggih. Niku ya wong. Loh, niki wong. Heeh, dudu serindel. Niku wong sing memang seperti kita. Matur lho, Bos. Matur lho. Ora masuk cek sik. Oh, sik. Aku ngurus niku kok. Ngurus niku. Piye? Srintil sampe niki lho. Dek silite wedhus sepira. Nggih, pokoke sehat ya Cahayu. Sehat, alhamdulillah. Lancar perjalanane, lancar kare sukses pokoke untuk Dik Niken. Alhamdulillah sengok-sengok kene. Sehat ya. Dari kaya bayi dolanan wayang ning pinggire dhisik golek. Kok ya kaya kancane ngono lho. Aku ngene-ngene awet mau ora digang. Dang. Piye ya? Kabarmu piye? Ora gaduk. Lho, ora gaduk mencolote panggah ora gaduk Lah iya to. Kene. Moh, Pak. Kene ae. Nah, wek. Lah, ora gaduk. Iya. Iya, Mbak. Iki ra ujube kangen-kangenan. Nggih. Pripun dengan mirsani suasana Kabupaten Klaten malam ini? Alhamdulillah malam hari ini sangat the best. Nggih. Dan sangat ini loh Mas, penontonnya ini antusiasnya ini baik sekali loh. Leres. Yang mirsani banyak banget tumplek blek nganti Nggih. tekan kono kene iki padha ndelok uncek iki. Ora iku iso dikuamplengi wong iki kok. Nyapa to? Wong sing nontone piyayi kabeh kok banyak iki. Iki ayu kero tenan cah iki. Maksudnya Iki piyayi menungso kok banyak untumu ya. maksudnya piyai kathah iki lho. Heeh, piyayine Prasasat Klaten ki nuplek-blek nang kene. banyak ki artine akeh. Oke kuwi to. Tak kira banyak kewan kuwi. Tuh, kamu Ora. enggak bisa bahasa Nggih. Indonesia. Ucapan apa Mbak Niken untuk Semoga- kurna tugas beliau? Bu Sri, Bu Haja Sri Mulyani. Pun beliau kan sudah selesai. Oh, ngoten nggih. Semoga sehat selalu panjang umurnya. Amin. Nggih. Semoga awet leh momong anak putune. Amin. Tetep seduluran kalih kita keluarga seni. Leres. Benjing-benjing nek umpami Bu Sri enten napa acara-acara nggih kita diundang lagi. Amin. Amin. Tetap beneran Ibu Bupati ora bakal nigake karo Kabupaten Klaten. Nggih. Beliau akan selalu menjaga keharuman nama Kabupaten Klaten. Entah siapa bupatinya, beliau tetap menjaga utawi nggadahi raos tresna dhateng Kabupaten Klaten. Injih. Ayo tetembangan ya tetembangan. Aku Ya, tak ya. nyuwun anu Mbak, yen ing Tawang ana lintang dhisik, Nggih. yen ing Tawang. Ning dibawani. Nggih. Dibawani iki tak duetke. Mbak Niken tak duetke karo Uncek. Mas Tralala tak duetke karo Apri. Lah kok Cocok lho Mas. Nggih. Nggih. ya cocok sih pada cilike ya dhewe. Aku cocok. Wah, Dikanti. aku karo iki ameng-ameng nyawa ya. Tanyapa bersyukur. Loh, jenengan iki nganggo nyawa to, Wi? Mbok kira nganggo bare. Nganggo Mas nyawane separo. Tak kira nek ngono ki batu kok. Iki tak rasake sithik ning nyelekit iki. Niki ala-ala ya titahe Gusti Allah kok. Iki wae. Saya tahu ya Robot kae. Terus iki nek batu ki ngecese ngendi? Lah iki lho wong iki lho pomone dilebokne koper lho gak leren mutilasi sih. Iki adile Mas Bayu. Siramu gandeng karo Mbak Niken. Sing ayu, sing enom. Nah, Ayo. aku karo Mas Panus. Kok Mas Panus? Anu, Mbak Apri. Sik, kamu ndak ada ansi-ansian to. Loh. Kamu nanti nganu aku ndak Anu. duduk lho. Silene dingklek kan, nyilih dingklek. Ngene ibu Iya, lho iya. apa jenengan. Kene. Masalah. Alah ger. Wah, nanti kaya kotak terekan ngene. Arep mbok lebokke kene kan. Ngono. Anu geblak. Geblak lho. Geblak ngono geblak. Oh, golek panganan samplan arep ameng-ameng nyawa. Ayo, Dik. Ayo. Nah, ngono aja meneng ngono. Wis. Nah, wis. Ya. Ya, gini. Niken, Ya, ayo saatnya. ayo wudu. Ya, wudu. Mbok ki kok padake padasan lho kan kuwi. Kok senengane. Oh, urung-urung wis ngene. Aku diloke padasan. Lho ya meniken. Ini siapa kok lucu banget. Ah ya ampun.
Ikan ini siapa kok lucu banget? Ini tumbal Imlek. Tumbal Imlek kok lali. Wong iki karo Ibu Bupati wis ora entuk kondur, ora entuk wangsul lho Mas niki. Matur lho, matur lho. Dikersake Bu Bupati niki. Saking tresnani Bu Bupati. Digaeke pegawe nang kene. Kanggo bantalan stempel. Yo dibawani sik, monggo Mbak Niken yo gandrung Mas Uncek. Kuwi anggepen kaya Pacarku. Heeh. Pokoke anggepen kaya Janaka ngono wis. Nah, bayangno aku gede dhuwur ngono lah. Heeh. Arep kaya jangan gorine kuwi anggepen kuwi Janaka. Duh, anu ning Arep jangan. Arep Mas Uncek wong manis. Lah ya. Kok pamintaku, Mas? Nggih. Apa iya ning tawang ya? Ya bane. Wau ya ning tawang. Ya, coba kaya apa? Dah. Ayo, dah. Ayo dah. Aja ngono. Iki uang lho. Mbak Niken arep bawa dadi terganggu. Lah aku kadhe gandrung. Gandrung kok menang aku dikira debok. Gandrung ki kudune ki tangane ngene cekel-cekelan terus aku ki pangkunan. Ngene lho. Nah, ngene ser teplek. Pangku. Nah, terus Ayo, wong lanang ngono. Tangan kene. Nah, Nah, piye lho? Mosok keduding coy lho. Lelek ngene ngacek Ngene lho tanganmu. Keduding cok. ya nek urung iso mangku ya sing sabar kae jenenge wong lagi trubus. Ya ning tawang. Terus hubung neh. Ayo. Lumayan. Tapi Lumayan. Mbak Niken ngene tumbasan pinter. Sing mangku ki sing lanang kok malah sing lanang nemplek sing walik kuwi. Zaman modern. Iki mesti gue pempes iki. Gue pempes toh. Ora. Ayo pipis sembarangan. Asli. Ayo anget iki malian. Oh, kurang ajar. Keringet iki lho. Ayo. Ngene batine Mas Bayu wasu aku. Aku ora iso dipangku. Ayo, enggak boleh. Yo, ya kae. Tono. Yo, cah. Suamiku Apa bojoku? sesuk nek dhewe arep apa jenenge bar malam pertama honeymoon Yo, manggone nang ndi Kang Mas? hotel berbintang sing ana Klaten. Hotel berbintang sing ana Klaten. Rungokno tangga teparo awake dhewe iki. Alah ade ning alas lho nyapa. Apa rumasane niki bayangane iki ngingu anak lutung ya. Kan iki gawean pula Mas. Maning hotel ora gaduh koyo. Niken. Ora anu kuncine. Kuncine dere iso buka kunci. Kuncine ora gitu. Niken. Arep ning resepsionis bareng ya ra ketok. Ya ibarate iki sing gedhe dhuwur ngono lho wong ibarate. Yo, lanjut. Kok sliramu sing goleke ngono kaya. Ya. Jenenge lelaki yang tidak penuh effort ya kuwi. Ya. Mas Uncek. Mas Picek. Uncek picek matamu. Uncek. Iya ya ngono kok. Aku. Ya. Aku ngenteni Kepiye diajeng sliramu ngenteni nang endi? Aku ngenteni dhuwurmu Kang. Kapok modar kowe. Yen ngenteni dhuwurku sok ben ning akhirat bae ya. Ning ketoke sok ben awake dhewe ning akhirat ora bakal ketemu. Lah ngapa? Sliramu ketok ning neraka aku surga. Ya ora iso. Wah. Ayo.
nek ngenteni dhuwurku enten ana sok nek aku menek uwit ngono lho. Paling ora wae iki wong lanang duwe usaha piye carane iso dhuwur. Carane piye? Ya ngombe obat tinggi. Oh iya, apik kuwi. Heeh. Wes, esuk siji, awal siji, sore siji ngombe obat tinggi. Bisa tak cekot nih. Wah, genah kuwi sukses kuwi. Sukses apa? Sukses dhuwur ning aku ra ning alam donya. Iya. Derajate. Maka Ngarani. Genti kono lho. pose. Pose yo ada wayahe kok le senengane kok. Ya, Mbak. Kok mesakne karo keluarga sebelah. Lah ngapa ta? Sing wedok ayu kaya widodari. Lah sing lanang. Sing lanang kok kaya blekok moncrot. Alah wis gak usah sakit Ya hati. jenenge jodoh kan. Ora usah digagas omongane tangga. Pancene Nyat kita omongane tangga ki pedes. Dhewe iki padahal wis dadi keluarga serasi lho. Ancen cinta itu goblok, sing goblok ancen aku. Kak goblok. Lah milih kok yo ngene. Kaya ngono kok keluarga serasi to. Nek dhewe iki keluarga berencana kabeh ya kena. Nah, nek iki jenenge ora keluarga berencana. Apa? Keluarga bencana. Ayo, gitu Pak Apri, ayo. Rungokno ya ayah. Ijo. Iya. Lah kok padha, Pak ya. Putune kok wadak. Yo, lanjut. Santaka tani reki Melek ya wis umum, wis umum. Umum. Kuwi ketoke laine bahagiane batine kok ketekan kuwi. kok kowe iso ngerti Iya iya kalau keplecok kok. nek kan bojoku gemati sesuk nek dhewe piknik aku numpak apa to Mas Tumpake alpat. apa Melok-melok paling yo nyewa. lawange buka dhewe kae ya Alah desa kurang desa. Kurang desa. Adewe lo bandosa ya. La ilaha illallah. Lo iso buka dhewe tutupe. Heeh, iso buka dhewe. Aja bandosa Malah kok. enek kembange kae. jojo kok kaya Kulkas pintu atas ngono lho. peti Tang esuk nduk kok anu sarapane spaghetti, hamburger, pizza. oh iya Dhewe mangan rambane lho padha ae. Ya awake dhewe kewan kok ya. Ya di. Engko sing lanang to kan, sing lanang diculke, kata Lah Mas dirantai. Mela to jenengan. Ora kuwi sing lanang diculke dirantai, kok mulai nggo hasil. Lah ngono wae lah. Kuwi ledek kethek. Yo. Yo Pak Ria tutuke. Janji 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 sumadan ras ing tias ingsun Kayak aku tresno banget karo sliramu Kang Mas sayangku cintaku lah kok kintung-kintung sayangku Aku lah lo kangen marang sliramu lo bubuk. Bubuk. Bubuk kuwi jeneng kire. Bubuk ki nama panggilan sekarang. lah kowe iki sakmene kok kirik Apa? kirik kira cilik Terus lah kowe iki tuwa kowe sing apik ngono lho. Lah ya bubuk. Nduk niki. Kekinian. Iki kowe nduk bojo iki ngono enek mung seneng karo seneng. lah kok seneng Pak Iki iso ndolani wong susah kok. piye contone Contohnya ya anake dhewe iki. Piye? Iki duwe anak loro iki ora tau tuku dolanan Mas Bayu. Oh iya. Didolani dhewe niki. Ah. Lho, mboten percaya ta jenengan? Iya iya. Lho iki nek didolani iki Mas ngeten iki. Nggih. Niki diputer. Ah. Uklik, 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 colke. Yo
Nyoba. Coba. Kene lho nduk niki kan. Carane ngene iki. Ngene iki. Gemburi iki ya ta. Enak puterane. Uklik, colke. Aku jajal. Iki tonggo keparat tenan. Ayo. Klik. Aja wis. Kok bablas ati kok ngono ya? Engko karete pedhot aja kehukeh. Dicul nih. Colke. Wah, muter. Lo pedot tenan. Balik. Mutere rene. Oh, dadi kleru sing muter ki nek maju ki ukirane ora ning kono. Dak. Ora tak melu-melu. Gula ikaten batu ya. Iki dibethok tenan kok. Ayo lanjut Pak Niken. Munggah. Ini Nimas ingsun. Nimas ingsun prasapa Uklik. Dua bojo dhewe kok nguklik bojone liyane. Deliane. Niken. Ben, kowe rasake. Kowe iki Dalam. Rasake di bojo galake ngene. Walah. Malah nguklik bojone kancane. Nah, Iki suwe cilik neh malah kuwi. Lah wite kok kowe kepiye? wis ditresnani karo Niken wis menerima apa yang menjadi kekuranganmu. Kok isih ngobok-obok nggon aku. Ngobok ngono liyane. Aku dhewe lho ora Ngerti tapi lanang e. Aku dene kurang apa? Lanange bojomu ya doko kan. Lah kok sing duklik iki kene kok kan. Duklik kene ya keri kok. Kaya mangan ingkung ya. Nguklik kene kok kleru lho, Mas. Iya. Lah niki uncek lak nguklike nggen April lak mriki. Keri. Soale bocahe mangkat kok telangkup ning mburi ngene lho. Mas Gareng ora bareng, ora. Yo. Lanjut. Iya kan. Ayo. Panduin kok. Bumi langit Pak Gareng. Contoh pundi? Nonton wayang Mas Bayu. Lho, nonton layang. Coba kowe gandeng Oh. Niken. Ayo. Coba yang apa nih ya. Mbak Niken, nggih. tindak pundi? Niki ngeter mikiri Mas. Sakit tambeyen. Kowean bojomu kirek berarti kowe asu. Pak, Masa bojo kirek? kok bebojoan kok kaya ngene ya, Pak ya? Ora pareng ya Allah ngeterne bojone santek. Santek Nah. mati. Suntek dhuwur. Suntik. Yo lanjut Pak Niken. Yo. Tangis ing tias nganteni dangrang Aku ya pengen. Nah, kok biar ayo. Aku ya pengen. Wale. Kok malah. Coba takonan ndak pundi to Mbak Atri? Ndak pundi Mbak Atri? Aja gua bakal. Pak Kapok. Mas. Piye? Bocah jagongan. Lah, Masa bocah jagongan iki lho. Wah, enak-enak wae. Yo, lagame, Pak Niken, lagame. Padu. Yo, ganti beksani alus karo Mbak Apri. Monggo, ayo. Monggo, iya, Mbak. lintang wong bagus
Lanjut, Mbak.